Anak dadak rika kiri kena apa ya Allah padahal tak kelura. Lurah kiri. Lang. Ih, seru banget siapa sih ngomong aku dewe? Hargane dia Ya ampun. Ya cakep patire tarto kae. Warane ngomong kiri kena ya kae ngomong sing aduh. Kae tarto pola. Nyuwun melu-melu. Bulurang nggih. Pangapunten derek Mangayu Bagyo. Nggih. Nggih. Dan alhamdulillah dalu niki ditimbali Pak Iwan. Nggih. Iwan, mboten pales mboten. Iwan nggih. Nggih. Idaman wanita. Iya. Idaman Insan wanita. yang menawan mulane bukan cantik banget kayak panjenengan. Amin. Iki kita kan kembar. Nggih, napa? Kembar. Oh, kembar nggih. Kembar sial. Namung Kembar sial. kembar sial. Maksudnya sing jal sinten? Ya nyong. Jenengan ora dadi kades, Bu Susi. Ora iya, nyong maunya kepengin dadi bidan malah. Apa ya? Iya. Oke, kene ana bidan. Ndi sih? Lho ki sing tukang nyuntik ora terima sepisan nggih. Iya. Nyuntik kok seneng ketemuan